Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi arsyada ta'atihi wa zajarna maksiatihi. Asyhadu an la ilaha illallah iqraran biwahdaniyatihi wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah i'tirafan binubuwatihi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katsira, amma ba'du. Sa'adatul kurama minal julasail aiza, ngarsanipun para bapa yai, para bapa guru, pepunden sepuh, bini sepuh, ajining sepuh, mirunggan para kasepuhan sedayanipun ingkang saestu kawula nyadong barokah ziyadah donga lan ilmunipun. Ing pangajab muga-muga kanthi linambaran donga lan ilmune para yai dados jimat paribih anggen kita gesang wonten ngarca pada punika. Ngarsanipun pangemban-pangembating praja satriyaning nagari linangkung Raisul Qaryah Bapak Lurah dalah aparatur pemerintahan saking Polri, ABRI, sipil ugi sedayanipun Akwan haminangka dados pangayomaning para kawula alit, para kawula dasih ingkang sinubeng sinudarsana, ingkang hamengku gati, ingkang hamengku karsa sedaya panitia ingkang sampun ngawontenaken acara Maulidir Rasul memperingati lahiri Kanjeng Nabi. Muga sedaya panitia dipun paringi keberkahan saking Gusti Allah. Ngarsanipun para bapak, ibu, hadirin wal hadirat kadang nem-neman, kakung miwah putri ugi grup pengiring sedayanipun ingkang winantu ing suka rahayu. Lumintuning pudiastawa saking Gusti ingkang Maha Agung, sumangga kita ngaturaken puja puji hamastuti wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbaing dumadi nyuwun inggih Allah Subhanahu wa taala. Kanthi ridhonipun dalu punika kita waget kempal manunggal ten mriki majelis ingkang sak perlu hormat maulid Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga linampah sae punika kalian Allah dipun paringi rahmat welas asih, kita sedaya dipun paringi yuswa ingkang dawa ingkang sae, dipun paringi rejeki ingkang kathah barokah, keluarganipun paringana jenjem ayem tentrem, sukerta penyakit dipun angkat kalih Allah dan dipun warasaken. Putra putri kita dados no anak ingkang waladun soleh waladatun solihatun, ingkang semblu dereng angsal judu tak dongake bar pengajian entuk judune. Sing geni utang muga-muga sing utangi kelalen lunas nggih, amin ya robbal. Sholawat lan salamipun Allah muga kunjuk katur ngarsanipun agunging jalma luhuring jawata nabi ingkang dados mustikaning bawana, injih punika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang rinten dalu saestu kita nyadong syafaatipun wiwit donya punika, khususnya sak mangkeh wonten ora-ora mahsyar yaumun la dhilla illa dhilluh, kita sedaya dipun akeni umat Kanjeng Nabi ingkang angsal syafaatul udzmah, amin ya robbal alamin. Para hadirin ingkang kawula mulyakaken, bilih Kanjeng Nabi dipun lahiraken lan dipun utus dadekke nabi lan rasul niku wonten perintahe Allah. Wonten Allah ngendika wonten surat At-Taubah, bismillahirrahmanirrahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi manitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, fa ing tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim.
Maknane Kanjeng Nabi niku digawe sangka jenise dhewe. Mulakno dadi uswatun hasanah contoh. Contone menungso ya melu menungso. Lah Kanjeng Nabi misine niku azizun alaihi ma'anitum. Rekasane umate Kanjeng Nabi dipun garap, dipun jaga. Umate rekasane umate Kanjeng Nabi dipikul kalih Kanjeng Nabi. Mulakno nek ning Wirasaba apa Wirasaba? Wirasaba kok nganti ana wong mlebu neraka, Kanjeng Nabi enggak suka. Kudu mlebu warga. Harisun alaihi ma'anitum. Azizun alaihi ma'anitum. Mulakno nek pak mlebu swarga gampang maca selawat kalih Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana ning kono makhluk sing tau dinyek karo masyarakate. Miskin diisin-isin, melarat dicutat-cutat, mergo apa ora duwe daya. Kalih malaikat Jibril makhluk niku kon tapa brata kon maca selawat, mulakno selawat diarani selawat Jibril. Unine apa? Sallallahu alaihi wasallam. Sepindah malih. Sallallahu alaihi ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga dipun pinaringan syafaate Kanjeng Nabi mlebu swarganing Gusti Allah. Amin ya robbal. Sing dikarepke karo Rasul kabeh umate men entuk syafaat, men entuk anugrahing Allah rupaning swarga. Kanjeng Nabi harisun alaikum bil mukminin. Menungso kondo iman kabeh nek karepe. Tapi jenenge menungso kadang sok nglakoni duraka, kadang sok laku maksiat. Ning mboten napa-napa. Mulakno perjuangane Kanjeng Nabi sing neruske sapa? Khususe orang-orang Jawa. Kanjeng Nabi nate diweruhi kalih malaikat Rasulullah pengen weruh umat-umat akhir zaman tahun 2023. Kanjeng Nabi ngendika, "Nggih malaikat." Kanjeng Nabi diweruhi bingung mergo apa umate Kanjeng Nabi tahun 2023 ora kaya umate Kanjeng Nabi zaman semono. Umate Kanjeng Nabi tahun 2023 wonge cendhek-cendhek, wonge pesek-pesek. Kanjeng Nabi tanglet bril sing kaya Khadijatul Kubra wonge mancung ning ndi empun telas Kanjeng Nabi. Sing wonge ganteng gagah gedhi dhuwur kaya Umar, kaya Abu Bakar, kaya Utsman ning di Jibril empun telas. Anane umate jenengan ya niki. Lah kuwi wong Jibril niku jenengan wong Jawa Tengah. Jawa Tengah di wong ngapak. Ngapake di Purbalingga. Purbalinggane di Wirasaba. Lah umatku sing kuwi ning Jibril Kanjeng Nabi sabadane sampean mantun era 700 Hijriah. Syria waune Islam kondang sakniki telas Rasulullah. Sing ning kono jazirah Arabia sing dikumandangke kali para sahabat pun lebar. Bahkan Andalusiah, Cordoba, Cordoba. Nak wong saiki ngaran Spanyol, Islam jaya nganti 387 tahun. Tambahan saiki mok delok.
Kurtubi, Cordoba, Andalusia, Spanyol ora terkenal ora lame ning terkenal bal-balane. Afrika sahabat Bilal langsung terjun, Somalia digawe saya waktu niku. Sakniki sampean mok delok Afrika tinggal macan tinggal boyo mulakno ana lagu dicokot. Iso lagu cokot boyo dadosno lagu cokot boyo. Allahumma sholli ala Muhammad. Kateno sira kabeh dikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku langgarake ngaji kateno sira kabeh dikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku langgarake ngaji Jawa sing ra ana para sahabat ra ana nabi. Kanjeng Nabi ngelus dodo lho umat kok akeh kaya ngene Bril. Wis ora ana wong Arabe nganti Kanjeng Nabi ngendika ajibuni imanu ummati awakhiru ummati la yadriku nabi wa la yadrikuna ashabi. Umat-umat sing kaya Bril sak tau kepethuk nyong ora tau kepethuk karo sahabat, lah kok imane kok kandel. Mulakno hadis niki Mbah Mun Zubair sarang iki hadise wong Jawa le. Iki hadise wong Jawa cung, mergo ora ana nabi, ora ana sahabat, ning rasabah kok do iman Islam. Pertanyaane, sampean ngerti sembahyang, ngerti salat, ngerti ngaji jare sapa, Bu? Sampean ngerti sembahyang, ngerti jaring sinten? Pak Yai. Pak Yai jarene sapa? Pak Yaine Pak Yai. Pak Yaine Pak Yai jarene sapa? Pak Yaine Pak Yai. Yaine Pak Yai. Wah. Jebul Jawa niku mbiyen gong lingwang liwung. Isine dedemitan. Isine memedi. Mergo apa ning Jawa niku ana makhluk saurunge Nabiullah Adam jenenge Sifakud Dima. Wong Jawa ngarani makhluk loro, siji Nayantaka, lorone Naya Genggong. Jawa wong Jawa ngarani jalma mara jalma pati sebab tekan Jawa mesti do mati. Para kiai diutus tahun 700-an nalika semanten King Sulaiman Abu Hamid bin Muhammad saking Turki ngutus kiai tekan Jawa mati. Sebab apa? Jawa kalih Mbah Yai Krapyak Mbah Munawir dimaknani Jawa maknane batang bangke, tekan Jawa tiba mara tiba mati. Jawa jalma mara jalma pati. Akhire dilalah kersaning Allah. Ngutus kalih ulama ijik nasab saking Kanjeng Nabi sinten Syekh Ahmad Al-Bakir. Nek wong kene ngarani Syekh Subakir, asline jenenge Ahmad Al-Bakir Al-Yamani, wong Yaman.
Wong jeneng Subas Ahmad Al-Bakir kok Subakir. Mulakno kena dititeni wong kok jenenge Su awale biasane wong Jawa. Sampeyan kenalan ning nggon Amerika, sapa yu jenenge Suyana? Wong Wirasabah. Ora ana Amerika kok Suyana. Sapa jenenge sampeyan Suyati? Wong apa kuwi? Jenenge Syekh Ahmad Al-Bar Al-Yamani dutus tekan mriki Jawa. Mergo mbiyen rung ana numpak montor mabur, mbiyen rung ana akhir pun ijazahi langsung kalih malaikat Jibril kon maca bismillah merem bismillah melek. Nek wong Jawa ngarani iki jenenge ilmu gelap sayuda. Kyai Ahmad Al-Bakir akhire ngucap bismillah merem bismillah melek dugi mriki goleki nggon arahe Nayantagana Genggong ketemu ning nggon daerah Kidul Magelang pojokane ya kuwi sing diaran Gunung Tidar kepapak dening Winara Buta sing gedine 5 gunung ana buta wedine rak karuan duwe sampak Kang Buta Pandhawa Tata Gati Wigata Indriyaksa saya Maruta Pawanagana Margana sapa jenengmu lho Ahmad Al-Bakir nek wong Wirasabah Syekh Subakir Kang karepe apa karepe gawe bumi Wirasabah Jawa khususnya entuk anugrahing Gusti mergo Kanjeng Nabi dipun lahirke minangka rasul ning kono gawe wong sing harisun alaikum bil mukminin masyarakat khususnya wong Jawa mendo iman Islam mlebu swarganing Allah. Minggir nek kowe ora tak kokop gedehmu lungoh nek ora tak bangan balungmu. Kali Yai Syekh Ahmad Al-Bakir dikai jenenge Aji Jamus Kalimo Sodo. Niku dumpake Aji Jamus maknaning pusaka, kalimah niku lafat, Sodo rupane syahadaten. Diwacake asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Ning jin kuwi diwacake syahadat ngaten mboten ngertos mergone wis manggon ning Jawa. Mulakno nek sampean ning di panggonan ketemu medhi diwacake ayat Quran, ayat Yasin ora patek paham mergo wis manggon ning Jawa. Mulakno kali Kanjeng Sunan Kalijaga Jamus Kalimasada digawe era Jawa. Napa unine sluku-sluku bathok saged Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Monggo sareng Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma
terus kali mosada sluku-sluku bathok ditamakke kali sifaku dima Nayantaka kalih Naya Genggong dantemke candak langsung limpruk kaya kapuk. Sing Naya Genggong kon iman Islam mboten purun. Akhire kali Syekh Ahmad Bakir dikumpulke ning Segara Kidul karo Nyai Roro Kidul. Sing Naya Genggong niku gelem mlebu iman lan Islam bahkan nyantri kali Syekh Ahmad Al Bakir selama 16 tahun. Donge ngaji wis pinter jenenge dirubah kali Syekh Ahmad Al Bakir Naya Genggong dilih Samirul Khair Fatrukil Bago. Apa kuwi wong sing samir cacut tali wanda khair barang sing bagus fatruk kon tinggal bago barang lacut perkara papat ning kono wajib poso ngrame. Maknane apa? Naya Genggong malih dadi semar nek wong wira sabah. Nomor lorone khair dadine nala gareng. Fatruk dadine bagol nek ngarani bagor napa bagong? Bagor wong ngapak nek wong Jawa tengah sisih lor bagong. Niku wong siji. Ngramene apa? Siji gawe memayungi wong sing kudanan. Loro poso ngramening Semar kudu mekai sandangan wong sing kewudan. Telu wajibe ning kono mekai daharan wong sing ning kono keluwian. Papate mekai teken wong sing ning kono rak weruh dalan. Mulakno para kiai Jawa, para wali Jawa niku nek nyebarke iman Islam mboten salah sithik-sithik haram, ora iso sithik-sithik batal, ora iso meneh ning kono rak diterima mboten. Nganti wong Jawa para kiai do sembahyang senajan toh rubuh-rubuh. Ya, mergo apa? Ning kono gawe ketentreman. Nganti angkane wong Jawa umur niku dirubah kali para kiai. Nek sampean ngerti asal usule Jawa ning kono biyen saking Aji Saka, jane nek ngarani siji ora siji, tapi eka, loro, duwi, telu, papat, catur, lima, panca, 6, ra iso, 7, Sabta 8, Walwa 9, ra iso 10, dosa. Lho asline eko duwitri. Napa kok saiki nek ngarani umure bocah kok 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mergo apa? Niku nek cara syariat para kiai niku bocah jek sibyan ijek hulam urung duwe dosa. Mulakno diarani 1 2 3. Tapi engko nak wis mulai ikhtilam lanang, sing wedok mulai haid diarani umur 11, lorone ro, telune telu, songone songo. Lho maknane apa? Cah wis mulai ikhtilaf mukalaf, wis mulai balik niku kandan-kandanane angel po gampang. Umur 11, 19 nek cara sekolah SMP, SMA kandhani angel po gampang. Sing lanang anane jadum nek bengi rak tau tu. Awan ra iso nyambut gawe jek bocah. Sing wedok anane yo ning kamar cekelane ha. Dikongkon karo mamake, "Nok, Nduk, kae direwangi mama ngumbahi cahe mangkat." Nok, rewangi kae latare akeh larahan saponi mangkat. Lho, ngandani cah nom niku nggih engel-engele. Mulakno diarani 11 seneng diwelasi. Mulakno ngandani cah nom ngaten niku sampean alon-alon Pak Lurah, Pak Polisi, Pak Abri. Sampean liwat jam 2, jek akeh cah jadum, cah umur pira? Akeh cah sekolah, cah 11. SMP tekane
Sing dolanan trek-trekan Honda ya cah sak umur niku. Njur diom nyang wis bengi turu. Oh sampean diserampang watu. Carane pringgik seneng sewelas seneng diwelasi parani. Do jadum Mas nggih wonten wedange mboten Pak Lurah. Dereng sukani senenge apa wedang apa susu. Ha gewekke lurokke susu. Senengane kopi gewekke kopi. Ngono. Nggih, mesti ngandani cah nom ngono sampean sewelas seneng diwelasi. Gewek-gewekke rokoke apa LA kokke ngono. Iki kok ngono kabeh ning kene. Mboten guyon-guyon iki. Lho nyuwun sewu, sampean ngandani cah nom kok disekayah Pak nyuwun apa dikai niki tratak ngesuk rong dina langsung entek. Rasa rong dina mangke dalu lebar. Tapi nek canom ra disekaya iki nggeri seminggu ketok ya dujo ae. Nggih napa mboten? Lho, anake sampean wedok niku nek dikandani gampang. Nek sampean ngerti sewelas seneng diwelasi. Nok direwangi mama. Mriki nek ngundang cah wedok nok apa sapa? Nduk rewangi mama. Engko nek wis rampung jerengi tak tukokke kuota 5 giga. Cah mangkat ora nak dikaya ngono. Ngono carane aja dikasar. Dumnyangi terus dumai wegah. Nggih sewelas seneng diwelasi. Engko nak wis mundhak umure 21. Lorone ya 22, telune ya 3, songone 9. Lah, maknane apa? 21 wong Jawa niku seneng lingguh kursi, seneng status sosiale, seneng jabatan, seneng kerjaan. Sampean mau delok, anake sampean nggih umur 11 angel kandhane, nak wis umur 21 mesti do nyam gawe. Nggih napa mboten? Mulane kena dititeni umur 21 wong wirasabah kok senenge patut dadine kuli tuwane tak kandhani. Nggih napa mboten Pak Dene sampean, Mbah sampean kok jek macul. Biyen nggih nom umur 21 ceklane pacul nguli ae ning Jakarta nguli, ning omah ya nguli. Umur 21 kok nyekele cetok dadine napa? Nah, tukang ning Jakarta ya nukang, lunga mrantau ning Saudi ya nukang, ning Malaysia ya nukang. Untung umur 21 kok cekelane pen, biasane dadi pegawe. Ora-orane tukang mendring. Cekelane pen. 21, 22, 23, 24, bar 24 mriki pinten? Selawe niku maknane senenge lanang wedok, asmarandana cinta kasih tekane gambuh rabi niku rata-rata umur selawe. Umur selawe tekan 30 kok urung rabi, biasane angel payune. Mriki ya usum. Umur pira dik urung rabi 37 ya angel payune. Digawa rindi-rindi ya angel payune. Untung wong Jawa niku tiap sura poso. Mriki ya poso sura. Nah, poso ki saka basa Arabe saumun siamun. Maknane apa? Poso diarani pasa. Niku nek nang wong ngene kula poso ki apa-apa duweni wisa, duweni sembur. Mulakno nek sampean rabi njaluk sembur sing ahli rakat. Woh, Mbah, ana apa urung payu rabi? Njur men cepet rabi. Yo, takai wacan, takai japa mantra ning poso. 3 dina mute. Njur bengi awakmu sembayang 2 rakaat, ba'da Fatihah kul ya ayyuhal kafirun ping 10, ba'da Fatihah sing kedua maca kul huwallahu ping 11. Bar kuwi takai japa mantra. Senengane Jawa apa Arab? Arab apa Jawa? Jawa. Dawa apa cendhek? Sing cendhek. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Sun amatek ajiku semar mesem mut-mutanku inten sing tak deleng bakal seneng mandi kersaning Gusti Allah. Wis pasane ngono bakda salat sebulke ning arahe cah sing disenengi. Ya nek wis ngono esuk-esuk nggeri nunggu sampean. Biasane jam 6 wis teko. Ana apa, Mbak? Kangen, Mas. Lah kangen apa? Mboten saged tilem mau dalu. Eke lemudi nek apa
Mboten lha pre I love you ngono. Jebule wong sing kaya ngono ki wis candhak atine kesemsem semar mesem. Mulakno ngandani wong niku aja angel-angel, saka sithik engko nek wis mangsane. Mulakno ana bahasa sing saeniki nika. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Saged, Duk? Saged. Ayo terus sekarang. Ikan dalam kolam versi solawat. umur 40. Bar niku umur 40. Ora dirubah, mulai dirubah 40, songo munggahe jane 50 ning wong wirasaba pinten 50. 50 ki Jawa tok sing duwi, sak liyane wong Jawa yakin ra ana. Maknane apa? 50 ki seneng ketunan. Sing lanang seneng kuplukan, sing wedok seneng kudungan. Gawe apa? Nutupi apa wan? Yo buka lah ngabluk wane nek wis umur 50. 50 seneng ketunan wong Jawa nggih nome mblalu nggih. Ora gelem munggah langgar, heeh. Nek duwe duit malah gawe nyorek umpamane. Tapi nek wis 50 otomatis yakin wong Jawa niku Pak Yai, angger wis 50 wis gelem munggah langgar munggah masjid. Mulakno wong Jawa niku nek wis munggah langgar aja dilaro-larui. Lene munggah pertama kok ana wong anyar kok dengaren Kang ngono. Ngesuk mangkat meneh ketoke ora? Ya ora wong dikaya ngono kok. Mutung. Sing wong wedok barang ki aja didengaren-dengerenke. 50 seneng ketunan tekan kapan? 51, 52 tekane 59 munggahe jan 60 ning nek ngarani
Sewidak sejatine wayahe tu mindak. Mulakno nak wis umur swidak kalih kiai ning Semar Brodonaya ning kono dikai eling-eling. Aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor gencanane isine ngotetulak sandang kalawan pangan ya iku bagianipun wong melek sabar nari gung tiba gung kang kok cek tatut-tatut ae kuwi. Iki jenenge dandang gula patet songo kuwi terakhir kudu tiba gung beleni sabar nari gung kuwi kok greng kudu tiba gung kandhani kok tiba tung ya ora kena deng ya ora kena kudune tiba gung wong maca pat kuwi sing gawe Kanjeng Sunan. Sapa? Sunan Kalijaga, Mbah Girinata, Mbah Yai Drajat. Matur kalih gurune jenenge Mbah Monang. Mbah, ana apa jaga? Kula sampun damel tembang-tembung maca pat. Maca pat kuwi apa jaga? Maca pat niku menungsa kudu ngerti ngalam papat. Siji menungso manggen ngalam ruh, saiki ning ngalam donya, nomor loro telune ngalam barzah kuburan, kiamat. Maca pat kuwi apa jaga? Maca pat menungso niku katitah sangka perkara papat, bahkan lahir niku dibarengi sedulur papat. Maca pat kuwi apa jaga? Maca pat menungso niku katitah sangka perkara papat, siji rupaning lemah, loro banyu, telune angin, papate geni. Lho maknane apa jaga? Menungso kacipta sangka lemah. Mulakno wong kuwi kena dititeni. Angger jek urip kok dimek ngaten kok jek ana bolote gething. Mriki nek arane napa? Guluh kok jek ana guluhe berarti sampean alamate sehat. Tapi loro nggih 3 dina nggih wis seminggu dikakar ngene wis ora ana guluhe berarti wis meh. Lemah kuwi ya sangka papat wernane, putih, abang, kuning. Mulakno wong wirasabah umpamane kok awake didusi kok panggah ireng ae, padahal ya wis sabunan ya wis rena-rena adus ya wis ping 17 kok jek ireng ben lemah awu pawon. Iki panggah ireng. Loro menungso kacipta sangka geni, jasate menungso niku anget. Sampeyan dikum ning Kali Serayu nganti seminggu, sampeyan tangi tetep anget. Ana wong lara nggih sesasi dimek sikile wis anyes, tangane ya wis anyes, badane anyes berarti ya wis. Ya, nomor telune menungso kacipta sangka banyu. Angger jek ngringet niku berarti sehat. Lara nggih pirang dina diting-tingke ning ngarep omah mulai jam 7 tekan jam 11. Kok blas ora netes banyu ae. Kuwi ya berarti wis sing nomor 4 menungso dicipta sangka angin. Angger jek watuk
ijik wahing sehat apa meneh jek iso sehat mulakno nek ngentut sing seru aja dipitetit ngono brojol ana nganu ngono sehat mah lah donge wis rampung ngaten dilaporke dimulai maca Patwiyapa Jaga jumlahe wonten 11 pertama jeneng Mas Kumambang nomor loro Nene Mijil telune Kinanti nomor 11 Pocong kalih Mbah Bonang digarap rupa gamelan munine priye mulane aja saingoe munine kudune ning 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 neng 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 nang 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 ndang ndang tak ndang ndang gong kok dur gong maknane apa wong Jawa ki kadang ning kene ngaji ning kono mblalu ning kene ngaji ning kana ninggal salat kuwi wong Jawa tapi engko ndang-ndang tak ndang gong angger wis umur 50 seneng ketunan tekane Gusti sowan marang Gusti Kang Maha Agung iku mesti wong Jawa cem yakin mulakno dielek-elekke kudu tiba gong wong Jawa kabeh iki takeki dandang gula sampean aja turu sore kaki dielekke kalih Kiaining Semar Brodonaya Samirul Khairfat Rukil Bago saurunge para wali songo tindak wonten tanah Jawa misine napa perkara papat posongame wau mulane dikandhak aja turu sore kaki wong wirasabah antarane syariat karo budaya Jawa sepakat aja sok turu ning telung panggonan siji dilarang turu bar subuh nggarai penyakit kuning penyakit blawur penyakit rak cetha mripate nek arepe syariate jenenge subhat wong kok angger bar subuh turu akhire ning kono kenang penyakit kuning apa meneh wis tuwa kakine ki tangi ana apa le bak njaluk sangu pira 5.000 padahal wingi entuk dhuwit atusan ewu akhir merkenang penyakit kuning 100.000 ki wernane abang ngertine 5.000 nya 5.000 wae lha iki mergo angger bar subuh turu lha kuwi nek wong tuwa nek cah nom malah nyamari nggih duwe anak siji loro aja sok turu bar subuh kenang penyakit kuning biasane ra iso mbedakake bojone kuning sing ning pacar WA ke kuning ning nggon Facebook lah apa meneh wong sing duwe amanat jabatan entuk duit saka dhuwur bingung wong kenang kuning kabeh iki duwite pemerintah apa wek nyong sih nyong iki duit langgar apa wek nyong sih nyong aja sok turu bar subuh loro dilarang rak kena turu bar asar nggarekke penyakit taun niku penyakit padaran ning nggon weteng tekane urat saraf dadine kantem penyakit stroke ki ana rasa lemon ana rasa leci ana rasa sirsak barang lah nek kandhani kok lho maknane pre sampean angger basar kesel kaya apa ditahan aja nganti turu sebab nganti turu bar asar berturut-turut nganti ping 3 setan iblis kalih Allah dipun paring izin kon nyebul irunge wong sing turu bar asar akhire disebul karo iblis tek siarke ning langgar siarke ning masjid wong wirasabah nek ngarani kenang penyakit angin lah ke padha karo nyong duduke ning ndi wong sing turu bar asar kuwi. 6 aja turu bar mau.
bar maghrib. Turu bar maghrib nggarai ngelongi rezeki. Nek bar maghrib isbenal isya ini uripano antarane maghrib tekan isya. Mergo apa? Niku nggon rezeki. Saisa-isane duripi. Aja ndopok, aja ndongeng. Rampun ning langgar, mulih ya kena ning langgar nggih kenging. Dungane apa? Macane apa? Nek sing wis iso ngaji maca Quran, khususe Yasin fadilah. Carane priye? Yasin ping 7. Bar terus ke menendret tekan dzalika takdirul azizil alim diwaca ping 14. Waca meneh terus ke tekan salamun kaulam mirabbi rahim diwaca ping 16. Waca meneh terus saurunge ayat terakhir awalai salladzi khalaqas samawati wal arda biqadirin ayahlukum mislahum bala diwaca ping 4. Mpun saged kabeh iki. Alhamdulillah. Yasin ping 7, dalika ping 4, salamun ping 6, awalai saping 7 tambah 14 tambah 16 tambah 4 dadine pinten? Deleni. Yasin ping 7 masuk. Dzalika takdirul azizil alim ping 14 masuk. Salamun kaulam mirabbi rahim ping 16. Yo kono pira? Awale sapapat. Maca Yasin gur ping pendil niku sampean padha kaya maca Yasin ping 40. Ngendikane Kanjeng Nabi sapa wonge gelem maca Yasin ping 41 utawa cara kaifiah Yasin fadilah ning kono qadha hajatu waruzika kalmatori. Kebutuhane bakal dikai Allah, rezekine kaya udan. Ora penakna men rak rekoso sampean pengen apa? Urang duit apa-apa kulkas maca Yasin fadilah. Ping pira ping pisan ning 41 tuku kulkas. Ora duwe kendaraane batire wis vario ijik beat. Nah, men duwe Mario maca Yasin fadilah ba'da maghrib tekan isya ping pisan ning gaya fadilah selama 41 dina. Yakin entuk Mario. Mario kurang marem senange apa enmek. 41 dina maca Yasin fadilah. Saged? Alhamdulillah. Niku nek nom, lah nek wong tuwa iso maca Quran apa ora? Ana kaifiah ngendikane Imam Al-Ghazali ning kono wiridan sing sampean gampang. Misal ndeluni malam napa? Malam napa niki? Malam napa? Ahad macane maghrib rampung sampean wiridane ya hayyu ya qayyum. Tekan pira ora hitungan tekan isya. Ngesuke malam Senin macane la haula wala quwata illa billah. Saged ngesuke malam Selasa maca selawat Jibril sallallahu alaihi Muhammad. Saged ngesuke malam Rebu istighfar astaghfirullahal azim sing ra iso maca Quran. Ngesuke malam Kemis subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Saged ngesuke malam Jumat gampang ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Gampang pang sih ya Allah. Nginjangi malam macane la ilaha il tekan isya. Saged nggih? Kemis maca napa wau? Saged nggih? Saged. Selasa sing gampang maca untung disyuting sampean nggih buka syutingane engko.
Tujuannya apa? Sampean bar maghrib iki Kanjeng Nabi harisun alaik bil mukminin. Wong-wong Islam ki men do penak uripe, men do sugih kabeh, rezekine kathah, dikai kaifiah kalih Rasulullah lewat lantaran para kiai. Mulakno kok wong Islam uripe kok susah, berarti urung patek. Nggih, mulakno nek iki barib mulai ngesuk wis sampean ngerti ngaji. Karo jikene kena. Rebu oh saiki malam apa? Oh Rebu. Astagfirullah. Nyata kayak duit. Astagfirullah kok 5.000. Astagfirullah. Tak tambahi. 50 astagfirullah. Jan macane astagfirullah. Ora kena sampean Rebu kok alhamdulillah ngono ya ora. Ya astagfirullah jian tetep. Digendhe astagfir. Jumat ya Allah. Wis saged nggih. Njur nak wis niku sampean baru nak wis isaan turu. Ning bengi aja turu terus kudune tangi merga ana dewa ngangklang. Jagat dewa niku maknaning malaikat ngangklang gawa bokor kencana. Bokor maknane duit kok. Bokor maknane Wes. Bokor maknane dunak. Dunak iki kene napa, Mbah? Rinjing. Isine ning kono selokok emas karo napa hajat dipun kai. Mulakno sulusul lail sepertiga daripada malam jenengan tangi. Kok nguyo? Salat tahajud, salat hajat. Ya. Nak wis ngono sampean anteng kabeh, mulakno para kiai ngandhake ngaten niku. Tujuane apa? Wong mukmin, wong Islam ngrembaka dadi siji, men entuk syafaate Kanjeng Nabi, men entuk rupaning swarganing Gusti Allah. Ampuhe Aji Jamus Kalimasada kalih Kanjeng Sunan Wali Songo khususnya Sunan Kalijaga nganti ten daerah mriki nggih. Nek ning nggon daerah sisih ngisoran mriku nek ngarani sluku-sluku bathok. Tekan mriki nalika gawe ning Purworejo, bagelan sing diarani ya niku Raden Cakrajaya, ning kono dirubah ora nganggo sluku-sluku bathok, ning pujiane tekan Banyumas wingi ngaten. Inyong biyen ora anak saiki dadi besok maning ora sowan marang awata. Wonten pujian ngaten mriki niku sing gawe Mbah Yai Cakrajaya merga napa wong Jawa kene men la ma'bud la maksud la maujud illallah rangkaian sluku-sluku bathok. Apa maknaning sluku-sluku bathok? Cakrajaya Kang sampean ning kono ngijawantah milangkori daerah Apak mulai Kebumen, Purworejo, Banyumas lan Desa Wirasaba sak lingkupe. Sangka paraning dumadining Gusti inyong biyen ora anak rupane manggone alam roh. Saiki dadi anak manggone alam. Sok ben maning ora anak manggoning barzah sing terakhir sowan marang Gusti Allah ta ngalah niku wujud implementasi sangka inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum sangka ngendikaning Kiai ning Semar begegek ugeg-ugeg hemel-hemel sakdu lito begegek ugeg-ugeg hemel-hemel sakdulita. Sebab iki wis mangsane Kanjeng Nabi azizun alaima anitum harisun alaikum bil mukminina raufur rahim sing diarani padang bulan. Allahumma shalli wa salim ala sayyidina wa maulana Muhammadin.
sluku bathok iki sing diarani aji jamu sing kalima sada saking Maulidi Rasul asli sangka Kanjeng Nabi ditepun titipke kalih Kiai Syekh Ahmad Al-Bakir ngijowan tamilangkori ning tanah Jawa naklukke kalih jin loro Nayantaga Naya Genggong dadi ning Semar nggawa sluku-sluku bathok. Maknane apa? Wong wirasabah. Suluk ngendikane Mbah Yai Cakrajaya suluk maknane ngambah. Sangka basaning Arab salaka maknane ngambah. Bathok niku badan, sulukul badeni maknane badan ira, sukma jiwa lan ciptaningmu ning kono badan sing elo la ilaha illallah Muhammadur Rasul sing maknane la ma'buda illallah la maksuda illallah la maujuda illallah. Ora ana sing kasembah, ora ana tujuan, ora ana maksud lan ananing kabeh niku kersaning Gusti Allah. Nak wis ngono sira menyang Solo. Sangka maknane aksiru minas sholawah nglakoni salat 5 wektu sira menyang Solo sangka tembung ngakeh maca sholawat ning Kanjeng Nabi sebab janjine Sohibu Tiba al jannatu wan naimu sa'dun lima yusolli wa yusallimu wa yubarik swarganing Allah ridhaning Allah kanggone wong umate Kanjeng Nabi sing maca sholawat ning Kanjeng Nabi mulakno ngakake sholawat men entuk ridhaning Allah. Panggon kening swarga ya gelem, panggon kening neraka ya pu'a, sing penting Allah ridho. Ning dhewe jaluke senengane manggon ten pundi? Swarga. Janjane swarga neraka niku padha ae. Ning nggon neraka nek diridani Allah ya penak. Ora panas, anyes. Malah ning kono nek sing seneng udut rasa tuku rek. Dadi jannatu wan naimuha nikmatan ridane Allah iku wong sing maca selawat ning Kanjeng Nabi sira menyang Solo. Men apa? Oleh payung mutuk rahmate Allah lan syafaate Kanjeng Nabi. Mbah Yai Cakrajaya ngijo antah milanggori nalika semanten kerjanane merga manggon ning Purworejo tukang gawe nira sangka klapa. Tukang gawe gula. Nah, mulakno duwe ajian sing kondang na daerah kidul. Angger Pak Deres Mbah Yai Cakrajaya tetembangane ngene. Lontang lantung wong deres buntute bumbang ana nira kebak tembangan lontang lantung bumi digejuk ping 3 Mbah Yai Cakrajaya mumbul sak ndure wit klapa. Ngono kuwi terus didelok kali Mbah Yai Syekh Malu ya Sunan Kalijaga. Donge wis tekan daleme Kang Cakrajaya. Aku marem temenan weruh sampean bocah nom-nom gagah tur pinter. Ning takai rupaning ajian sing ning kono nira digawe ora wujuding klapa, ora dadi wujuding gula. Kalih Syekh Malu ya gurune Sunan Kalijaga kon ndelokke dikai jamus kalima sada ya unine syahadat niku tapi ning Jawa sluku-sluku bathok. Kurungune Mbah Cakrajaya inyong biyen ora anak saiki dadi besok maning sowan marang ngawatangala. Wong apak ngono. Mulane ning langgar kok ana fasih meniki wong apak padha. Wong apak ya bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil ngalamin. Ngono biasane. Saiki ngapak saya kok langgar-langgar wis bismillahirrahmanirrahim. Ilang ngapake. Biyen niku nrimo bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil ngalamin ning wonge mandi-mandi.
diajari kali Kanjeng Sunan Kalijaga tembung rupaning ya kuwi jamus Kalimasada nira digawe kali Kanjeng Sunan dicokot kare Mbah Yai Cakrajaya ora dadi gula ning dadi emas ditutukke lho kok atos dicokot lho kok atos sejatining sapa digoleki Mbah Yai Syekh Maloyo dong wis medhayo ning lontang-lantung goleki are ten pundi ngetan ora ketemu ngulon ora ketemu rindi ora ketemu ketemune ning ndi bates antarane Semarang karo Bintara Demak mulakno mriku diarani desa mak genuk ten mriku ana wong klambinan ireng ning jaketan ireng kathok tomprang leleangan tetembangan goleki Yai Cakrajaya nembangaten no donya aja gumampang hakapilut manuhara kang manis ning donya aja sok kepencut barang sing manis donya niku mataul ghurur pas perhiasan sing pasane gilap-gilap jebule peteng dedet pasange legi jebule pahit mulakno sampean ning donya aja hubul mal seneng ngungseng bondo donya aja hubul jah seneng pangkat derajat pangkat iso minggat donya iso ilang mulakno sampean aja mati-matian mempertahankan perkara sing rak digawa mati. Nek sampean nganti hubul jah hubul mal ngungseng ngono wakasane mong kaduwung bakal keduwung buri sebab apa kena bebendu laknat kenang laknate Allah bendune Gusti. Hati-hati urip ning wirasa bandewe dikai iman Islam jikai sehat sangka kuwi ngudarasa getuna lakon wus kadung katungkul ngumbar kamurkan sak temagi nawa pati gung meneh kang aja tung gamelan kok munine tung didol karo Mbah Bonang dituku karo bakul es mulane ana es tung-tung wong tibogong kok tung Kanjeng Nabi nganti ngandhake adunya daruman la darolah wa maluman lama lala donya sing sampean mok nggoni saiki duwe donya-donyonan duwe omah ya omah mahan mulane nek nggih omah aja apik-apik Kang Andri sampean mati ora digawa niku duwe kendaraan ya kendaraan sampean mati kendaraane melu duit ku ya duit-duitan duit iso melu tekan kuban mulane nek duit kakake wong sung cacilik do guyon kai 10.000-an rono go jajan le iki mbah-mbah ora dudut kai 100-annya men gawe ngrokok ngono apa rondo kai 2 juta duwe anak yatim di anak yatim yo kai sing akeh donya ki donya-donyonan kebon yo kebonan anak yo anak ora melu mati bojo yo bojo-bojonan sampean mati bojone melu mati ora rabi meneh malahan mulane aja seneng karo bojo biasa mawon sebab bojo ya bojo Bu ora ana kok bojo solekah ki ora ana Pak dapusi sampean pret nek nggih enom ngomonge sampai ajal menjemputku ku selalu menyintamu menyayangmu engkau tulang pret dapusi sampean nyatane ngomyang terus rak nyambut gawe bojone dom nyangi ora
Njaluk kopi domnyang, apa kopi ngombe banyu putih kuwi. Mbak tukoke rokok, rokok nyanggonku rokokan ngono. Wedok galak kok. Nek nom agayane hingga ke surganya Allah ku ingin bersamamu dan menjadi perut pret pret ngapusi wong ana ning ngomyang ae. Lah nek wong wedok kena dipertahankan, nek wedok solekah. Ciri-cirine nek dikai rejeki wonge muni matur nuwun. Nyamak takai 50.000. Ya Allah Pak, matur nuwun. Tangane disaut sing tengen dambung. Kok ngambung tangan barang, jare Pak Yai membengi ngambung tangane sing lanang ki padha ngambung Hajar Aswad. Lah bojone rak mentolo malekake kabeh nyawis kabeh ngono ra 300. Ya Allah Gusti kok kake kabeh Pakmu matur nuwun sikep set. Kok nyikep barang, jare Pak Yai membengi nyikep bodho padha nyikep Ka'bah Baitullah. Lah kuwi ya wong wedok sing solekah. Tapi dikai duit 50 kai 100 kai 100 rasane trimane kok rasa dipertahankan. Iku termasuk isine donya mulakno dijaga lestari sing terakhir jin uripe jenengan antarane wong wedok karo wong lanang saling mengisi kekosongan dan kekurangan. Tak dongake muga-muga paringana jembar rezekine kathah barokah, putra wayah dadosna anak ingkang mendem jero ngangkat dhuwur anak sing sholih lan sholihah. Desa Wirasabah dadosna desa riyatan thayyibatan warabban ghaffara amin ya rabbal. Sampun katitik manunggaling kawula marang Gustinipun, sampun katitik aji mus kalimasada nemplek wonten Wirasabah. Wirasabah ingkang dipun ridani Allah, ingkang angsal syafaate Kanjeng Nabi, kramate para wali maunai para kiai. Kula dongaaken muga-muga barokah sedayanipun, umur rejeki lan putra wayah amin ya rabbal. Kita nyuwun marang Gusti astaghfir minal khataya rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah amin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bi aunika wa rahmatika agisna ya Allah. Allahumma ya Allah ijhadal majlisan mubarakan minka wa syafa'atan min rasulika wa karamatan min auliaika. Allahumma ya Allah ij'al hadzal qaryah Wirasabah kullahu min masyarakat Wirasabah urzuqhum rizqan halal wasi'an thayyiban mubarakan muwasi'an mukassaron waj'al min aulati masyarakat Wirasabah min ahlil ilmi min ahlil khair min ahlil Qur'an min ulaima'ikal amilina mukhlisin. Allahumma ya Allah la taj'al musibah hadzal qaryah Wirasabah la taj'al musibatana fid dinna wa la taj'alid dunya akbar aminah waj'al qaryatan Wirasabah ya Allah qaryatan thayyibatan wa rabban ghaffara rabbatim lana minka bil khairi innaka ala kulli syai'in qadir rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna ngapunten ingkang kathah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Musa